cinta. Oke. Tambahin apa niki? Kelangan sampun. Kelangan sampun. Kelangan sampun. Neh. Kanggo Riko. Yuk diputer Kanggo Riko. Apa leh gede. Aku ndek cilik iku digedong, didulang. Saiki genten lho, Bu. Saiki balas karo Pak. Kandhan ya, iya. Aku ndek cilik tau didusi barang lho, asam ora piye. Saiki nang penjalu adus. Saiki engko girap-girap ya, Dik ya. Heeh. Ana amis gede ya, Dik. Oke, semoga langsung digoyang Kanggo Riko. Yo. Yo. Bareng Sonagol. Apa say? Apa Cin? Tutuping wirang. Tutuping wirang. Kanggo Riko dilanjut tutuping wirang. Oke, cucak Cin. Iya, monggo. Oke. Iya. Ada ya. Ada. Imo bergoyang bro.
Aduh ya, ya jujune kowe kok dulurku dhewe, ponakku dhewe, ora ngono tak elek kowe. Heeh. Ya, oke. Ya, mangga langsung digoyang. Santai wae bro, aman-aman. Oke, yuk mangga. Aman-aman. Asik. Ora diapa-apa, no. Walas ing sono ngilang.
Saya, Mbok. Apa Mas Bro? Rene ya. Apa Mas? Jabang bayi. Oke. Sing dikeroyoke sapa ya? Iya, oke apa? Ora ono, yo. Jalo lo, jalo lagu lo. Iku lho, Bu. Ora ono. Nggak kaki ayo lagunya apa ini? Ayo, bagaimana? Satu, dua, tiga. Tak hitungi lo ya. Pon. Sampun. Pon. Apa bos? Ayah bu. Iya. Ini ngetenis wih lo. Ini yang gue gawe, ini lo bingung apa yang jaluk lagu apa ya? Ora, kowe iku ya padha ae. Ngono iku kowe nyanyi rak pek piye kok iso gegerem ra umum ngene iki kok iso. Lah iku kok nyanyi. Ngapa njaluk lagu apa? Ya menyek merah karuan kok iso. Dalem niki napa niki lagune apa bingung iki piye lah. Pak, Bu. Napa? Tersisi. Oke, yang belum nyanyi Mbak Eka silakan. Yuk. Untuk mendekat mic untuk on tes istri ya. Iya daman rapati on dua-dua ya. Durung bagian no ya, ini kapalnya lagi bongkar are. Nggak usah lo iya aku tak neng TPI. TPI alang-alang modeling ini dah. Ah laris. Laris. Laris apa memet lah dok. Yo laris yo memet. Oke ya semoga langsung digoyang okay. Sampai yang tersisi. Tersisi. Iya. Dalam. Mangga tersisi. Pak Kajiyono. Lah piye ra aku ngonek kidaan malahan. Sing putih. Dalem. Mbah Pak Kajiyono. Ayo semoga langsung digoyang saya tebang tersisi. Aku nak ana bojone wedi yo, Pak. Kau nak diamu bujone? Oke, kau nak diamu aku yang mengamankan ya. Kau nak diamu melayu semuanya ya. Bersama aku Ramani. Kau nak bujone ngamuk? Aku yang mudah pun dia mimpi.
sampun tersisi. Niki ngersakke napa? Nggih. Bagaimana? Pripun Mas ngersakake lagu napa mboten? Nek mboten pun lho nggih. Apa? Sak senenge. Aduh ya, ya iki lho sing ngono. Sing mbok tari iki meneng ae. Aku tak nari sing ganteng ceritain. Lagune apa, Mas? Aku dek mang lo sing tak lirik sik tak tahi lho. Jabang bayi terus melayu lho. Oh, gak apa-apa, Mas. Kan nek melayu berarti seneng aku. Melayu golek nggon maksudnya. Aduh ya ya. Bagaimana? Ya bingung iki nek sak senengku. Lagu ini sembarang yang asing gambiak, rancang 25, goyang Jigo 25, oke? Yang terakhir Jigo 25 yuk, langsung digoyang, monggo. Oke, tarik bro. Ewe. Ayo weh. Oke. Monggo, tarik bro. Bukan tak mampu. Bukan tak mampu. Yuk monggo Mas nang tabuh. Heeh. Uh-uh. Oke. Okay. Bonus. Tenang aja. Aku aman di sini, Mas. Oke, okay, yuk. Kapan ning di? Monggo. Yuk, tarik. Jigo. 2, 4. Jigo bukan tak mampu terserah kowe. Heeh. Uh-uh. Ayo ndagake yuk bonusnya apa yuk? Thank you.
awake dhewe anu nduk, awake dhewe bali mulai ning desa karo adus bareng-bareng. Yuk, ayo do mulai. Mboke salim mboke. Sampun, Mas. Makasih, TKP, Bro. TKP. Makasih, Bro. Oke, yuk. TKP.